Nargotauno Swarga Maruta Sira mangpeng. Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Henrikus Parijo, dosen Asmi Santa Maria. Kanthi irah-irahan Danyang Wayang Dluwang. Lelakon iki biasane gegayutan karo pengetan Riyadi Kamardikan 17 Agustus utawa Agustusan. Kaweca dening para winasis yen desa Patagana pancen angker. Tengah desa ana kretek tuwa tinggalane jaman Jepang. Jenenge kretek sing angker mau Sremet. Cumondoke kretek Sremet ing desa Patagana, jalur jalan kabupaten jurusan Magelang, Wates Kulon Progo. Lalu lintas dalan iki rame banget, macet total, luwih-luwih dina Senin Pahing lan Kemis Wage, pasaran tradisional Patagana. Akeh pengunjung lan warga dodolan mangsaan tradisional. Jaman kamardikan anyar tekan jaman Orde Baru masyarakat padha semangat pesta adat lan pentas seni tradisional. Kejaba lomba anak-anak mesti ana sing nanggap wayang kulit lan jadilan. Pak Lurah ing desa Patagana demen nanggap jadilan ing alun-alun kalurahan tanggal 16 Agustus awan. Bareng karo nyekar makam pahlawan kamardikan. Banjur wayang kulit pentas bengi tanggal 17 Agustus. Acara rutin saben taun kanggo hiburan masyarakat desa lan tangga-tangga desa tekan kecamatan. Kedadian riwayat bejat sing ngrusak pentas wayang kulit riyaya 17-an ing desa Patagana njebluk ambyar. Pancere lelakon ana warga masyarakat sing rusak rasa kamanungsane. Kira-kira jam 1 bengi pas pentas wayang rame banget. Kacau rusak ambyar. Werdine ana utusan warga desa tangga jenenge Patagasa ora seneng pentas wayang kulit. Alasane ngganggu masyarakat ing wanci bengi. Warga desa Patagasa grombolan mlaku brangasan kaya kewan nggawa obor lan gaman kayu, bambu, tongkat sarta senjata tajam. Ngamuk desa Patagana, omah diobong, gamelan lan wayang sarta dalang uga sinden lan penonton sing cedhak layar mati kobong kabeh dadi awu. Kira-kira wong 178 mati kobong, kabeh dadi awu. Warga masyarakat liyane sing bisa mlayu padha gosong tatu kobong. Perkara desa Patagana ditangani pemerintah daerah wiwit kecamatan tekan kabupaten lan provinsi, ngirim petugas polisi lan tentara rakyat, uga petugas medis PMI. Pemerintah peduli lan simpati wiwit tingkat kecamatan lan kabupaten sarta provinsi mutusake
Wilayah mau dadi kuburan massal lan bulan bela sungkawa telung sasi pasang gendera setengah tiang. Kira-kira telung sasi desa loro-lorone dijaga ketat polisi lan tentara rakyat supaya ora ana balas dendam warga masyarakat. Bubar telung sasi kahanane desa saya tentrem, nanging aparat kecamatan lan pemerintah daerah tetep waspada lan siaga 24 jam ing pos keamanan. Lelakon giris miris iku wis kliwat saka 70 taun kepungkur, nanging isih ana petilasane tekan saiki. Saben ngarepake riyaya pitulasan kretek sremet nanggap wayang dluwang, biasane malem Jumat Kliwon. Saben dina biasa kretek sremet resik yen awan. Tengah bulak adoh omah penduduk, papane silir akeh wit gedhe, rimbun anyep penak kanggo rekreasi. Kidul kretek ana kuburan sremet. Kidul kuburan sremet ana wit randu alas lan wit ringin kembar gedhe banget. Wetan kuburan pojok ngisor ana sumber air abadi sing bening banget banyune, bisa diombe lan kanggo obat penyakit. Kabeh bisa mari yen percaya marang Gusti lantaran ngombe banyu bening mau. Malem Jumat Kliwon ngarepake pitulasan, danyang kretek sremet nanggap wayang dluwang wiwit jam 09.00 bengi. Lalu lintas kretek sremet wiwit sepi, nanging mobil-mobil kecepatan tinggi, sopir wedi, dalan peteng, angker akeh wit gedhe lan cedhak kuburan. Bis karo truk lan mobil pribadi liwat kretek sremet rada miris lan sepaneng, ora sadar tancap gas lan bebas rem marga blong. Dumadakan dalan lurus kira-kira 4 kilometer ana panggung pentas wayang persis ana ing dhuwur kretek sremet. Ketoke pentas wayang sing nonton akeh banget. Kanthi gregapan oleng ngepot, sopir bengok-bengok. Bres tabrakan karambol arah berlawanan. Bus luar kota loro rombongan pariwisata. Truk material bangunan loro, mobil pribadi 7 hancur merga kecepatan tinggi. Korban mati kira-kira 178. Heboh pihak Poltas Gabungan lan Garnison, uga petugas medis PMI nglayani korban laka lantas karambol malem Jumat Kliwon. Kadadeane persis 70 taun kepungkur. Esuk subuh repet-repet tekan jam 09.00 ketok sumebar dhuwur kretek ana lembaran tisu akeh banget, tilas getih wujud kaya gambar wayang jejer ing pentas. Wiwit ukuran wayang sing gedhe tekan sing cilik, ana gambare manggon tisu sing kebak getih garing mau. Iku tandane danyang kretek nanggap wayang dluwang. Miturut ceritane, roh alus korban sing mati dilantik dadi warga danyang kretek nganggo tondo gambar wayang ing tisu nganggo getih seger. Cerita mau tetep kasebar tekan saiki. Muga-muga jiwa sing suci resik putih kaya tisu mlebu swarga, nemu urip langgeng lantaran kamurahan dalem Gusti. Karipta dening Henrikus Parijo. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 29 tanggal 2 Desember 2000 selangkung ing Ngayogyakarta.
Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, nuwun.